Sumboko. Kula ngger Trunajaya. Mboten nyana babar pisan wonten lampahan ingkang tumama dhateng kula. Adhi kula cakraning rum wiwit cilik kula dama-dama. Jebul mekaten tumindakipun. Sampun-sampun ngger. Kula mboten nglepataken panjenengan. Jalaran kula sampun mangertos kedadosan wonten ing Sampang. Mangker pian. Pangertos pundi? Panjenengan pitaya menapa ingkang dados aturipun diajeng cakraning rum? Kula mangertos menawi panjenengan menika mboten lepat, nggih. Jalaran sedaya menika sampun dipun rantam kalian ingkang paman Kanjeng Adipati Cakraningrat. Jalaran Kanjeng Adipati Cakraningrat menika mboten lila menawi panjenengan ing panggenipun dados adipati wonten ing Sampang. Kenging menapa mekaten? Sajakipun sasampunipun sedo Kanjeng Rama palengganing Sampang Madura dipun lenggahi dening Paman Cakraningrat. Kuatos menawi kula ucik-ucik datang kalengan menikah ngaten? Menikah leres. Kelompame akan wong mangan gula mutmuk rasa legi dipangan sak karung-karunge. Milo menikah ngger. Monggo kulaturin dahar atur kulo. Katus pun dipaman. Kangge nyapeh. Sak wektawis wekdal panjenengan kulaturi tindak wonten ing Pulau Jawa. Mangke rumiyin. Kala tanpa rupa Trunajaya gadah prajurit. Menapa mboten kula ngrabose kemawon dhateng Paman Dipati Cakraningrat kemawon. Kula aneni kemawon. Sampun, Ger. Kekiyatan panjenengan menika mboten saged nandingi andhanipun
Kanjeng Adipati Cakraningrat. Panjenengan ginak nyungsun kekuatan saking Jawi kula badhe nyusun kekiatan saking Mlebet. Ngaten. Mila menika panjenengan kula aturi jujuk wonten ing Kajoran. Wonten ing Kajoran. Pinanggih sinten menika, Pawan? Panjenengan pinanggih kalian Panemban Rama. Jalaran Panemban Rama menika taksih sapergurun kalian Kanjeng Rama Suwargi. Ing mangkenipun macan kuning kula ingkang damel srana. Nggih. Inggih, Paman. Menawi tetelo mekaten lampahipun kula pitados dhateng reka daya panjenengan badhe kula tindakaken. Monggo sing atos-atos. Nyun pamit, Paman. Karane wong lanang. Menapa kula ingkang lelados mboten ranani? Napa wonten perkawis? Nek bab anggonmu leladi marang pun kakang, temene munu sithik wae ora ana. Sing nguji wani penggalih pun kakang ning ana bab sing magepokan saning atiku diajeng. Apa kula saged mapan wonten ing Kajoran menika? Yo, temennya aku ngerti kabeh, lelakonmu ki mau, nanging ini. Wiramanggala kuwi tenane urip ana ing jagat raya ra wis ngerti to. Lumah kurepe, lelakon iku gumantung ana Gusti kang akarya jagat. Lelakonmu kaya mangkono kuwi kudu dilakoni. Panjongko becike kudu jinangkah. Undering perkara ora sah to pikir. Panjen aku ngerti. Yen wektu dina iki panjen kuwe dadi ingkang dados pangandikanipun Rama. Mesakne garwamu to yen ngono kuwi. Nggih, Kanjeng Rama. Piye? Estonipun kula menika inggih sampun ngrumaosi. Bile nalika semanten Nalindra. Iki kok ora tanggap to kok. Pramila saking panguwasa dalem kuwi jembar tebane. Yen bisa diarani. Peranatan iki songko sabdane ya kuwi Kanjeng Sultan Amangkurat. Senajanto ana ing kene kuwi kowe tumindak bener ning bisa diluputake. Kowe tumindak kang luput bisa dibenerake marang Kanjeng Amangkurat. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Piye-piye? Menawi kula menika dianggap lepat wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Amangkurat Agung. Lajeng lepat kula menapa? Pramila menika kula kepengin mangertos menawi lepat kula menika saking ngersanipun. Mbok inggih sampun to Kakang Mas. Ora satu bacut ki. Mboten. Mboten Kanjeng Rama. Kowe ana Kajoran. Aja tumindak sak karepmu dhewe.
Mboten. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula kepengin badhe sowan dhateng Mataram nyuwun pirsa. Sepisan meneh tak pambengi. Sampun to Kang Mas. Aja nganti kowe sowan mboten. Dipun palangono kula badhe medhot Kanjeng Rama. Kono karepmu. Iki. Ya, menika sampun dados krentek ati kula. Yen mancen kowe ndelkas Kang kowe mangkono mangkat ning sing ati-ati. Ojo grusa-grusu. Lho, Kanjeng Rama. Nggih. Pripun ta menika Kanjeng Rama? Kersanipun Kanjeng Panembahan kula dipun keparengaken dinten menika ugi kepareng kula nyuwun pamit. Pamit bajusan menika. Kanjeng Rama. Kang Mas. Sampun ninggalaken kula to Kang Mas. Ora jeneng pun Kakang ninggalake si Adi ning pun Kakang kepengin mangerteni. Kaluputane pun Kakang, kaluputane Wiramenggala nganti disetrake, nganti di kebonake ana kajoran kuwi apa? Yen to mengko pun Kakang wis ngerti kaluputan lan diparingi dawuh Kanjeng Sultan Amangkurat. Aku mesti bali kajoran diajak. Ora usah nangis. Lungaku suwanono Mataram. Ampun to Kang Mas. Kantenono esem lan guyumu dijadian impuno. Ampun to Kang Mas, pripun to menika Kanjeng Rama? Wis diajak. Kanjeng Rama, yun pamit. Kanjeng Rama. Kang Mas. Kang Mas. Duk. Yo kaya mangkono kuwi. Yen wis di kekarepan bojomu kuwi ora kena dipenggak. Mula aku meling marang kuwi. Tunggunen rompoke bapak. Aku tak nusul kaya ngopo kedadean iki mengko. Mekaten Kanjeng Rama. Tak awat-awatane garwamu. Oh nggih. Nggih Kanjeng Rama, menawi mekaten. Sing ati-ati. Nggih Kanjeng Rama. Pun bobo Bunda. Kang atos-atos Kanjeng Rama. Kang padha sowan. Ih. Dawuh timbalan dalem sinuwun. Ih, kula wonten dawuh pangandika. Wonten dawuh sinuwun. Ingsun arsa mundhut palaporanira sowang-sowang ngenani babagan Praja Mataram.
Riyem. Ih, keparenga kula matur. Pin para sentana, para kadang wandu-wandawa mandhapipun para pangemban-pangembating praja. Sami seng puyung sayek saeka kaptanggenipun ngayahi pakaryaning praja. Pramila pasowanan menika boten gotang sinuwun. Sumanten ugi sinuwun. Para prajurit dalem wonten ing taram boten wonten ingkang lirwa ing kewajiban. Sedaya tansah kegladi olah kridaning jemparing boten wonten ingkang mangujiwani sinuwun. Duh Kanjeng, kepareng monjo atur menawi lepat nyuwun gunging samudra pangapunten. Panggesanganipun kawula dalem ing Karang Padusunan. Ing wekdal menika tansah ayem tentrem, boten wonten ingkang alok kekirangan sandang lan buku. Keporo siang pantaraning ratri tansah ngluhuraken asma dalem. Lono. Kanjeng Sultan, Paman Purboyi. Wih, kuncara asma nan dalem ugi kuncaraning nagari Mataram. Gawe pombong birawaning atiku. Sawise ingsun nampa palaporan karo suwang-suwang. Ya kuwi sing tak karepake. Awit apa? Praja Mataram iki bisa ngadeg jejeg. Kuwi awit saka pangorbananing para nayaka praja lan sentana dalem tuk nalika semono. Kang padha nggolongake jiwa mbangun praja. Mulyakake lan nentremake kawulane. Leres. Lambarana jiwa gotong royong. Aja nganti ana kang sisep utawa tumpangso anggonmu kabeh padha nindakake pakaryan iki. Ih, sendika ngestaken dawuh. Sedo dawuh dalem tansah badhe kula estokaken. Kanjeng. Sopo? Dawono tak kabareng aki. Sultan. Sarene menika wonten suwanipun Wiramenggala. Kula suwun menapa ingkang dados pangandikan kula sampun ngantos panjenengan menika wantun sumelo atur, Paman. Iye. Inggih. Mesaken dawuh. Ngopo kowe rene? Badhe suwan ngersa nandalem Kanjeng Sultan. Sareneng kiwi satu harap marang pangwasa tunggal praja Mataram. Maturo. Iye, sendiko. Langkung rumiyin Kanjeng Sultan. Menawi wonten lepat aturipun Wiramenggala nyuwun lumunturing sih samudra pangaksam ingkang agung. Krana kula wani sowan wonten ngersa nandalem tanpa tinimbalan namung kepingin nyuwun pirsa dateng nandalem Kanjeng. Pengin ngerti marang ingsun. Iye, babagan apa? Wontenipun kula mapan wonten kajuran, kula rumaos, kula menika lepat. Namung kula dereng mangertos lepat kula. Keparenga nandalem paring dawuh. Lepat kula menapa dateng nandalem Kanjeng Sultan
amangkurat agung ing Mataram. Dosamu kok gendong, dosamu kok indit. Topamane kowe iki minangka dadi menungso kang lumrah. Jangkep panca indriyamu. Kudune kowe ora takon kaya mengkono marang ingsun. Ning gini yo. Kowe wani lo nyalanyu ngandharake babakan kuwi. Ya monggo. Ya. Namung kula dereng marem, dereng lega menawi nandalem Kanjeng Sultan Amangkurat Agung mboten paring pangandika piyambak. Topamane aku ora bakal paring dawuh ngenani babakan kaluputanmu. Apa sing bakal mbok tindakake? Menawi nandalem mboten paring dawuh. Mboten namung dinten menika nadyan ngantos sasen utawi warso kula mboten badhe lengser saking Praja Mataram Kanjeng. Upamane ana pitukane apa bakal mbok lakoni pitukonku kuwi Wiramanggala. Menawi kula saged badhe kula lampahi. Lanang tenan kuwi. Saguh nampa syarat-saranane. Lajeng menapa sarana ingkang kedah kula lampahi Kanjeng Sultan? Aku bakal ngendika marang sliramu babakan kaluputanmu nganti kowe ndak papanake ning kajuran. Nanging lamun to sliramu kuwi kuat nampani mimis kencana. Wis kowe krungu opo kang dadi dawuh ingsun kok sajak katon mendelong Wira Manggala. Iye wani opo ora? Wani opo ora? Iye kula wani Kanjeng Sultan. Panenmu ngandhake lamun to adreng kekarepanmu kepengin mangerteni perkara iki. Yo. Yen pancen kowe wani tenan, Sindurejo. Dawuh timbalan dalem. Sesuk esuk plething surya tak jaluk. Siagakno ing alun-alun kidul Praja Mataram. Pusaka dalem mriyem mimis kencana. Lan sesuk esuk plething surya. Kowe kudu nampani ampuing mimis kencana pasewakan dibubarake. Ngestaken dawuh. Mas. Halung puturan senar. Wonten menapa nimbali ngrayi Wira Manggala kan, Mas? Delalae joko namu ragem bimprong pati. Ora to temenggung nang kowe kuwi. Duwe kekarepan kok yo adreng temen. Apa kabeh mau wis kok petung? Kok petani kanthi permati? Sakabehing aturmu ana ngarsani Kanjeng Sultan. Kang Mas Purboyo.
wontenipun kula wani sowan wonten ing negari Mataram. Sedaya menika sampun kula dadaki. Awit menapa? Raos kula menika rumaos ganjel. Awit menapa? Kula mapan wonten ing kajoran. Kula dipun setraaken. Kula pengin mangertos menapa kalepatan kula tumrap negari Mataram, Kang Mas. Menapa kula lepat? Dimas. Yen anggonmu bab kepengin ngerteni kuwi ora kliru. Jarkan wong ki yen ora ngerti kudu takon. Ning iki mau Kanjeng Sultan ngendika kang kaya mengkono bebanane. Lah kok iya-iyane kowe saguh. Kok ya kowe kuwi gemagah nyaguhi. Kamangka kowe rak ya ngerti. Yen to pusaka piandel kuwi ampe kagilo-gilo. Kula mangertos Kang Mas Purboyo. Menawi pusaka Mataram menika mriyem mimis kencana menika ampuhipun kagilo-gilo. Kula ngertos. Namung saking adenging manah kula kepengin mangertosi menapa lepat kula dipun papanaken wonten kajoran. Kula kumawani ngene wae. Yen perkara kowe kepengin ngerti kuwi aku engko tak matur karo Kanjeng Sultan dene liya wektu aku tak tilik ana kajoran aku tak kandhan karo sliramu apa ta wigatine. Mboten Kang Mas. Kedah dinten menika kula mangertosi. Nadyan kula kedah nampeni mimis kencana kula sagahi. Dimas. Kowe kuwi kadangku, kowe iki adikku. Nggih, kula mangertos menawi kula menika tak tresnani. Ngono. Nggih. Kula mangertos menawi panjenengan menika tresno dhateng Wiramanggala. Iya, mula saka kuwi wis to wis. Becike kowe bali wae aku tak matur Kanjeng Sultan bab kedadian janjimu iku mau kesaguhanmu iki mau aku sing matur. Mboten. Mboten Kang Mas Purboyo. Malah kepara kula nyuwun pangestu. Dimas. Dimas. Dimas Wiramanggala. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Wis yoga tenan apa durung? Mboten wonten raos tida-tida tumrap sedaya dawuh nandalem Kanjeng Sultan Amangkurat Agung. Bagus, bagus. Aturmu kang pungkasan sing tak enteni. Sindurjo.
Dawuh timbalan dalem. Tindak no anggonmu namake Mimis Kencana no ing anggane Wiramanggala. Ngestuaken dawuh. Regiono Patih Sindurejo. Kulae tang kaping 3. Mriyem nuli dipun sumet. Eko Dwi Tri Oblaken dodo kulo bangsat. Kanjeng Sultan, Kanjeng Sultan Dimas. Rajutan Bromantiamu ditoto, ditaliti kanthi pratitis. Sakabehing tumindakmu ana undu-unduane. Najan aku ngerti yen bener kuwi ya slamet. Neng, mengkulia waktu rak yawis katenangan. Mboten saged Kang Mas. Nanging Kanjeng Sultan Amangkurat Agung lincah teng janji. Kulo sagah nampani Mimis Kencana. Kulo mboten menopo-menopo. Iya. Nanging kengen menopo Kanjeng Sultan linggar saking papan. Jenenge ratu kuwi duweni wewenang nepak mbundunane wong sak negara. Ning lak mboten ngoten carane. Ya kabeh mau awit panguwasa tunggal. Mula apa sing ditindakake karo Kanjeng Sultan ya kuwi panguwasa sing diregem lan dicakake. Yen to sliramu kalebu aku. Minangka kawula ya, ya mung enane mung kari nampa rak ya ngono to. Menika leres, namung nadyan kula menika kawula ugi sentana dalem. Menawi kula menika namung narimah, kula dipun setraken, dipun buang wonten kajoran. Menapa mboten ngidak-idak rasaning Wiramanggala, Kang Mas? Panjenengan ingkang caket kalian Kanjeng Sultan, kenging menapa mboten matur wonten kersanipun Kanjeng Sultan? Ngono ya kena. Ning perkarane iki rak sak temene ora mung perkara dina iki ning embet perkara kang wis kepungkur. Sampun bakenipun panjenengan kula aturi sumingkir kula badhe sowan wonten ngersanipun Kanjeng Sultan. Dimas, aja kaya ngono, aja kok bakcotake. Kulo dereng terima, Kang Mas. Aku kudu kondo kepiye? Yen mangko wis titi wancine, kahanan iki wis dumadi sarwa tentrem, wis lilih penggale Kanjeng Sultan, mengko sliramu rak ya ngerti dhewe babaring lelakon iki ngono. Bali yo wae ana kajuran. Wis to. Mboten. Mbok ora wangkot. Mboten Kang Mas. Kula dereng trima. Yen kowe ora trima njur arep kepiye? Kula badhe sowan ngersanipun Kanjeng Sultan. Ora. Ora kena kaya ngono. Ora kena kaya ngono Dimas. Kabeh kuwi kudu kok tata sing tenanan. Prajurit segelas sepapan ana sajroning negara iki ana jroning kraton saben regol kuwi mesti dijogo. Rak ndadekake
kahanan kang urang kurang prayoga to. Nggih, Kang Mas, nuwun sewu. Kula ngaosi dateng panjenengan krana panjenengan menika sederek kula sepuh. Namung kula aturi miringaken ucap kula. Saklaminipun menawi Kanjeng Sultan Amangkurat Agung mboten paring dawuh menapa lepat kula, kula tetep badhe sowan wonten Mataram. Kula nyuwun pamit. Langsung dateng kasura. Ati-ati, duga prayoga digawa ngati-ati aja. Wira menggolo kok ya wangkot temen kang dadi karepmu. Nanging aku gunduhin kapitayan. Mestine kowe bakal ngunduh sakabeng lakon. Mbuh sing kaya ngapa wujute Dimas? Aku kadang tuwa, aku sing ngerti kowe Dimas.